Kowe robis guru omah kae. Karo wonge lho trimo digadekne nang aku 500.000. Untalan glejekan ban mek loro iso njaluk 1 juta lho. Mosok to, Mbah? Bis mburi omah kalek mung gadhe mek 500. Iya. Lah terus koyo gledekanku ngene iki bejaji piro, Mbah? Lah nek oleh 200.000 tinggalan ning kene. 200. Mbok ditambahi 800 ngono to, Mbah. Engko sesuk tak culek matamu, Ndut. Kat mang aku arep mbok giring ning 1 juta to. Kowe rondingane Pak Masinis rene lho, arep gadekne sepur, ditawakne aku mek 1 juta gitu. Ngene aku moh kok. Bayo, sepur digadekne mek 1 juta, Mbah. Ya murah pol wi. Padha karo nemu sampean. Iki cara mbok kelokne lho. Bathi murah karo-karuan. Nak nggo rene terus diliwakne ndasmu ben meletos ngono. Oh iya ya. Kene rung enek rele. Gawe ndos. Lah iya. Piye gelem ora 200? Ya wis gak apa-apa wis, Mbah. Timbangane tak ewer-ewer tok ngalor ngidul. Hidup-hidup karo mbantu sampean. Piye mbantu? Nah, imu dhewe uripmu keleleran lha kok ape mbantu. Iki berarti 200 ya. Yo, Mbah. Tak cukup duit. Sugih. Wis, Mah. Es iki mang loro. Bul, kowe mama jajan piro? Aku tahu isi 5, tempene 5, telone 5 berarti 15. Bayu. Jane iki kaliren apa doyan to, Bul? Kok geding aku. Lho, Mah, iki. Waduh, mboten enten susuke Mas J. Wis to, nek karo sampean gak usah susu. Tenan ta niki Mas J? Iya. Matur suwun nek ngoten Mas J sing ganteng. Ayo, Bul. Oke. Monggo, Dek, Mas. Loh, lah kabel nanti ki, Mang. Nanti Pak Mantri, Mong.